Salam tangan. Ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan neng kedung ombo pancen kudu tak akoni yen to tresno ra bisa duweni ora dodo apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak akoni sekolah ngendi Mbak saiki? Kayak imik, SMK Plupo. kayak imik saya kayak imik. Iya. Eleng nggih. Namanya siapa? Nek perlu dadam mriko masuk TV. Ngeten. Nah. Yakin teko sak matine jomben nek jek enek ndang. Ana mriko ngene Mas Pakul. Iya napa? Aduh ya. Pesenku siji yo Mbak, aja nganti kecantol karo tukang syuting. Oh, lah ngono. Soale yakin SMK. Tukang syuting kuwi tukang inceng. SMK pundi, Dik? Plupo. SMK Plupo, TH Plupo. TH ki Tunas Harapan Plupo. Dadah, yakin bijine jenengan 9 mengke. Ning suda 3 gandeng ra tau mlebu, sak tau gojeki tukang syuting karek 6. Apa gurune tek biji-biji? Modele tetep kaya ngono kuwi kok. Kaya katok endek ngene iki. Andane kok. Wong ku ya style kok. Iya. Go. Panyuwun. Iya. Ring sliramu.
keluarga besar. Nggih. Bu. Dit anu tareni nih Nggih, bapak nyuwun lagu lagu. napa Bu, Pak? Nah, Dalam oh enten sampun disiapke koplo. Iya. Sing koplo apa niki? Apa kuwi lah? Oh nggih, iya. podang kuning dari keluarga Semarang. Ya. Oh, tebih king Semarang nggih, Bu, Pak. King griya jam pinten? Iya. Jam 6. Aku engko melu. Melu rono. Heeh, soale Arep ngopo? bojoku mae kono, Mas. Oh iya, iya. Nggih niki disimpen nggih, Bu. Nggih. Mengke gedang kuning atau gedang kuning. Podang kuning pun aturaken. Pokoke sing PKN iki ndot setengah jam ben ngono kuwi terus sik, ya toh. Karo dipaske kene aja mung gojek iki wae. Aja direstok, Jes, pesane. Iya mak, heeh kuwi. Kesempatan to, arep marai Nang demok. kuwi ya. Mengke potong gajine sing kuwi. Engko ditelaske. Panyu